Wah, cantiknya aku, ulala. Dan semua orang ini pasti terpesona. Maoni gitu loh. Paling cantik di muka bumi. Ini ya ampun mulusnya gitu loh. Ya ampun nih tak. Ya ampun update status asik ya. Pagi dunia gitu. Pagi dunia. Pagi dunia muah-muah. Emotikonnya lope dong. Iya. Aduh. Lihat statusnya. Ada kabar apa hari ini? Dunia pasti berguncang. Biongalah. Yulastri, sandale yo anyar. Yo geser neh. Ya ampun, iki sapa iki? Ya ampun, Mbak Siti, tasnya yo gilap. Iki sapa nih? Ya ampun, Dek Jumi. Ya Allah, iki cawete yo astaga naga. Cawete ya anyar. Ya ampun. Iki sapa nih? Astaga. Oh, Dek Kari. Ya ampun, kalunge dawane kaya didung wedhus. Gelang kok abote 2 kilo. Kuwi gelang apa porang? Ya ampun. Iki cutilah kok galau statusnya ana apa iki? Aduh, telepon wae. Yutilah. Apa yang mau dia pen? Ini Juni. Jual utangan nih. Kok ora diangkat? Yang disok sibuk ya. Oh, cari telepon. Halo? Halo. Halo. Halo? Halo? Halo. Lek? You? Halo? Halo. Halo? Halo yuk, halo. Halo? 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 Halo. Oh. Lek? Suaramu ora kali. Halo, Lek, you? Suaramu ora ketara lho. Loh, halo. Suaramu ora ketara. Halo Bandung. Halo. Aku iki arep curhat ki. Salam dikit to yuk. Telepon ke. Assalamualaikum. Sing lengkap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Arep curhat apa to yuk? Anu yo. Wis ndelok story apa durung? Delok-delok apa to yuk? Paketan merah gabit. Biat. Bojone pegawai bank kok kere. Gajiane dum-duman yuk. Kayaknya sekolahnya bocah. Pedah kok dadak di sekolahne barang. Emange iso tambah pinter ya yu. Ndak banter. Apa tansaya geser? Budak curang. Apa lek? Gudeg. Yo, enak. Ya luwih enak, wong ditambahi wak kok ora enak tokno. Pengen kesumpetan apa disumpeti? Ya ayo lho Lek, lan golek wifi. Apa yuk? Beli TV. Wifi Lek. Corak. SMS. Apa lek wifi? Oh,
Ayo nyolong wifine Pairan. Lah, malah SMS. Ayo nyolong wifi-ne lek Pairan ning ndur omahe. Oke, budal ketemu ning ndur omahe ya. Oke, budal. Walik, Lek. Jane, yutilah saritilah mong. Teni suwene ra umum. Digigitin nyamuk. Gimana nih? Gua kan nggak ngerti sandinya. Daripada gua tinggal karo nyamuk, mendingan tak tinggal turu ya. Ya Ria. Aduh, terus ya. Wedhus, asu, sapi jatuh cinta karo aku. Iki. Ada. Wis lah, ora apa-apa, hiasan. Wis lah, waktunya budalkan wae. Ampun aku Gusti, saya akan rasa-rasan. Yo, kecut. Asem yo. Asem dinteni ket suwine ra umum kok. Ya sepurane. Kowe ngerti kaya sing tak tunggoni iki, saiki sepiro gedene? Ngerti. Iket awet sak tang, gedene sakmene, sampai gedene sakmene iki. Kowe kok ora teko-teko. Sepurane yo. Lah iya, sandine apa iki? Aku wis ndak sabar update status iki. Ora ngerti yo. Lah ora ngerti ajak rene. Sandine ora ngerti. Lah kowe iki ngajak geger apa piye to ya asline? Heh? Sandine iso ora ngerti karepmu piye kok ngajak rene. Sandine ora ngerti yo. Lele Ora kok. ngerti. Apa enggak ora ngerti, ora ngerti. Lah ora ngerti ora ngajak rene. Kok. Woi! Napa we? Geger ae ngono. Oh. Napa geger-geger ning kene iki? Iki lho Kang Ram. Kan iki mah ngarep njaluk turan wipimu. Terus mak Uni iki takon. Sandine apa ya tak jawab, ora ngerti. Sandine ora ngerti. Kok malah nesu ki? Oh, ora ngono yu carane kok. Kowe
luwih becik ki omong katimbang nyolong, ya ora? Iya, Kang, sepurane kita salah. Ndak akan tak baleni meneh. Eleng yu, becik ketite ala ketara. Nek barangmu cilik ora samar krasa.